sekarang. Sebuah tempat mana cerita sambil gendong bocah ya, gendong bocah nih gini emosi dalam jijik saat duangan menangis letanya bak mai ayah jinopa sedih banget ulun rindu tak luna rupa gendong anak ingin sambil gendong kasihan bocah nih nipat alamat sing sedih lunja Sudah teraya nyoka meninggal berkejiran ulun jasi lu baca doa terus hanya apa benar sing sedih sing apa benar nyanyi apa benar cari sedih udah diperbaik mau apa sih sedih sedih ngomong aja Aceh Maning lagu Jawa orang sedih kayak lagu Jawa benar sing sedih nelongso teman uripku tangane kami urip pisan ono ngalam dunya nyambut muter kono penonton nih cari terus ya kaya ngene wiwit biyen mulo kelingan marang wong tuaku tak impi rasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga ning desa Mino wengi pikiranku melaneku wong rasane kepengin bali ora duwe sangu kelingan marang wong tuaku tak impi rasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga ning desa letak turu wah wis enak isih tenang isih sing kabeh